manus maning jajaran sekertane bawana iblis lanat. Petro anu bolong. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya. Kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Ya, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya, kene Gede Mangsuli. Ya, ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, Mangsuli to? Ya. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat ki Mansata ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sinuwun Prabu Ndrawati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndrawati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndrawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Kyai Prabu Ndrawati? Lek kula ngomong-omongan teng pundi? Kowe ngunek Kyai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndrawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Isane iki Kyai Prabu Ndrawati tenan. Nek panjalmane musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Kyai Prabu Ndrawati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jura entuk, dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu, entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya Tru, kakang kowe. Insinyur ya Tru. Ora no, ora apa? Ora. Aku nang sekolah kae ngopo? Nang pasar. Dan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene.
Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing goragat cengele. Sing muni ngono ya, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Lho, kowe ki piye to? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakane ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gicoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ade aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok ngapa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene ya apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus Gong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya
nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ra mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Ngre bokoke sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngune-uneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso kan gedhek tek ora lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud manusa cengel aja ndas ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka ulun kanthi dalem Baladewa? Menang Bayang Pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene saka ulun kanthi dalem Baladewa? Menang Bayang Pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidyaning Baladewa menang Bayang Pustaka Jamus Lima Sada. Tandhingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk Bayangan Pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku Bayangan Pustaka Jamus Lima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep paming ponokan metu njaba. Tru. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang mengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen to. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye?
Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Nis kok emosi nek tekan kepalane rawat dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget. Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengrengan kali kula niku bose juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak? Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petro kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo. Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngorene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petro ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Gai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nen dipapane wong neter kadidene pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ora kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih Sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya Sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndarawati kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati, Bagong. Sampun Sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya, Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petro niku bola-bali wis nek di papan anggere ana daya padha daya barengi Petro mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu dhisik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA ku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petro ki anggere emosi niku angel dikenjaleni. Kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petro. Ah nggih to? Iya.
Pun nggih, Sen. Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Yo sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya bagus sing ati-ati. Nggih, wajib ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika. Petro manapun gawa glugu nika napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyon pamit sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyon pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamit nyon tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, mbuh, ya. ya itu dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku lek semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Lha ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dit ngono. Enggak ya. Ada. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku. kadanging pun Kakang Yayi Banjan Jumut ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Dimas Bratasena Ndak gegem dadiake jimat. Bala Rama kakangku aku ngaturake sembahku katuro. Bala Dewa kakangku. Yo Werkudara. Siadat tur bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa. ora liwat pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu Tampanono Yayi ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ning datul ya Projeng Kestina. iya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang Yo Werkudara. kaya wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang ana ing negara Ngastina iki. Koko Prabu. Nadyan ingkang raying bana keling pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Arjuna ndak tampa. Siadi atur bekti kawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Kokong Penemban. Koko Prabu Penemban ing Cemara Sewu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Penemban. Yo Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Ing Grojogan Sewu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Mugi kasekecakno anggenipun lenggah. Yo Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Yo Arjuna Kaya ora kurang kepenak praptaning kadangmu ing Grojogan Sewu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Yaya Adipati Nekula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Yo Yaya Adipati Mandaraka Nekula Sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Lho niki, kula pun dinggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan Koko Prabu kekalih. Mugi kasekecakno anggen jengan ndika lenggah Koko Prabu. Iya Yayi, kaya ora kurang prayoga. Yo Nekula Sedewa. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning kadangmu ing Cemara Sewu. Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten ing negari Ngastina. Koko Prabu Yayi sasamunipun Ngraka Ndarawati nampi Nawala Sedan ing surasaning Nawala kala wau bilih
Rikelenggan sak mangke ngroko tinimbalan sowan wonten negaring Astina. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka. Gandeng sak mangke ngroko sampun keparang sowan wonten ing Datulya Projeng Astina. Mboten wonten ing kegumana musik salebeting manahipun ing ngroko ing Durawati kejawi. Enggal kula nampi sabda Tama Paduka Yayi Prabu. Wonten mari damel menapa dene Paduka amboyongi dhateng sowanipun ing ngroko ing Durawati. Semanten ugi ingkang ngroko Yayi Prabu. Persasat kaselak raos ing manah daya-daya prapting negaring Astina. Sasampunipun kula nampi nawala wonten ing Cemara Sewu bilih katimbalan sowan wonten negaring Astina. Nadyan ado parakipun parandene parikedah kula sowan wonten negaring Astina. Yayi gandeng samangke ngroko ing Grojogan Sewu sampun keparang sowan wonten ing Datulaya wonten migatos menapa? Menapa sekintenipun negaring Astina linuruk ladu bathang pinurih dadi ajeng rembon. Menapa wonten salah satunggiling nalindra manca negari ingkang badhe anjungking kawibawan Paduka Yayi Prabu Ngastina. Upamiya mekaten sampun malih ingkang ngroko menika sampun laduk yuswa. Nadyan kula dipun papanaken wonten ing pabaratan kinarya angisas dhateng tiyang ingkang badhe damel geger negaring Astina kula sagah mboten badhe selak. Nanging menawi wonten wigatos ingkang sanesipun dumunten klatri ambabaraken ingkang sejati ingkang raka ing Cemara Sewu nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Kalimatuya ing Astina. Yayi Prabu Darma Kusuma matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Estunipun anggen Paduka ngrawuhaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih sayekti ingkang sepisan ingkang rayina diatur panuwun ingkang tanpa pepindhan mliginipun dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati ingkang boten nate lirwa ing sesanggeman tansah angampingi dhateng lampahipun para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarusan kelan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Langkung-langkung anggen Paduka sampun angampingi para Pandhawa inggih menika netepi dhateng darmaning kasatriyan nyabrang marus wonten ing peperangan ageng Bratayuda. Kula kinten Pandhawa mboten saged angukup kamenangan miwah angukup negaring Astina menawi mboten angampingen dening Paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati. Mila Koko Prabu atur panuwun kula ing mekaten menika kala wau mestinipun mboten sak traju tuwin sak bobot kelawan lelabetan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging gandeng sagedipun ingkang rayi namung kados mekaten. Mila menawi wonten bot repot saha sengkeling penggalih Paduka ingkang rayipun Puntadewa nyuwun samudra genging pangaksami Koko Prabu. Yayi nuwun sewu. Nyatanipun menapa sampun kula tindakaken menika mboten kok perkawis kula menika amutangaken budi dhateng para Pandhawa menika babar pisan mboten. Namung saknyatanipun gesangipun nata ing Durawati menika sampun sinambiran pakaryan tuwin sinambiran kewajiban kedah minangka dados pujangganing para Pandhawa. Mila awon sae lepat leres anggen kula ngayahi wajib menika kala wau mugiya saged dados renaning penggalih Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Malah menawi wonten lepatipun ingkang raka anggenipun tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Kula nyuwun samudra pangaksami Yayi. Jernyatanipun ingkang raka menika namung menungsa limrah ing kedunungan ina lali sahapes kalawan mati. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Gandeng sak mangke para Pandhawa sampun unggul wonten ing Bratayuda satemah saged ngukup negaring Astina. Sak jajanipun tuwin Ngendraprasta wangsul dhateng panguwaosing para Pandhawa. Ing mekaten gandeng ingkang rayi sampun ngraosaken dados nalindra wonten negaring Astina. Tumunten sak mangke badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten suka lilaning penggalih Koko Prabu kula aturi radyanyaket anggen Paduka lenggah sumados mboten tumpangsuh anggen Paduka badhe nampi aturipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu. Wilah dalah Yayi. Sajakipun semu wigatos monggo kula aturi paring dawuh ing ngroko nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Ngastina Yayi Prabu Puntadewa.
Anjrah ingkang pusitorum kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Kowrap gandeng sampun sawetawis anggen kula ngraosaken nyam kamukten negari Ngastina mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula sakadang wantun nglampahi perang ageng Bratayuda satemah damel sirnanipun pepundhen kula para ksata Kurawa sampun marambah makaping-kaping kula aturaken bilih mboten menika gegayuhanipun para Pandhawa ngrebat negari Ngastina nanging nyatanipun namung mligi nindakaken kewajiban kasatriyan manglurah satru murka inggih menika watak angkara budi candala ingkang sinandhang dening para sata Kurawa mila Kaka Prabu estunipun mboten dados nalindra ing Ngastina gegayuhanipun ingkang rayipun Puntadewa nanging mligi milujengaken dhateng kawula sak negari Ngastina mila gandeng sak mangke Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa ingkang rayi sampun winisuda dados nalindra wonten negari Ngastina kanthi jejuluk Nalindra Prabu Kalimataya Kaka Prabu ngrumaosi bilih saya kendhotot bebayunipun ingkang rayipun Puntadewa anggen kula numangkaraken pikir sampun boten kados nalika kula tasih muda tumaruna mila dinten sakmangke sampun sarembak kalian para kadang bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabon nedya lengser saking keprabon Ngastina Kaka Prabu lho mangke piye Nyai iki kula ngertos sejatosipun boten menika gegayuhanipun para Pandhawa ingkang utami ngrebat negari Ngastina menika babar pisan boten jar kula sampun mangertos bilestunipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika mboten blereng dhateng kamukten, mboten sulap dhateng gebyaring derajat pangkat miwah bondo donya. Nanging menapa Paduka Kyai Prabu mboten ngemuti pinten-pinten para putra anggenipun sampun dados korban atmajanipun para Pandhawa. Bebasan sedayanipun mboten wonten ingkang sisa. Sedaya gugur madaning peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun miwah 1000 para kamula ingkang sami dados korban. Menika mligi namung kepengin sanget negari Ngastina menika linggan Paduka Kyai Prabu Kalimataya. Inggih kula mangertos. Malah sejatosipun menika ingkang dados pawadan tuwin dasar anggen kula badhe lerek keprabon. Liripun Kaka Prabu kula mboten badhe mentala menawi kula mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun sederek. Nadyan kados menapa para sata Kurawa menika tasih kadang kulit daging lan para Pandhawa langkung-langkung kathah senopati ning Kurawa ingkang minangka dados pepundhening para Pandhawa kadosta Sang Mahatma Resi Wara Bisma Bapa Penemban Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga sedaya gugur wonten ing madyaning peperangan
menapa inggih badhe kelampan kula menika lenggah dampar sila tumpang mongko kedah ancik-ancik kunarpanipun para pepunden mila ingkang saking menika Koko Prabu sak mangke wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabon mila ingkang saking menika mugi paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati anekseni anggen kula badhe lereh keprabon menika Koko Prabu jagat waisaning bathara wayaktur jagat Kakang Curiganata nggih mesinipun Kakang Penemban mangertos piyambak bilih Kyai Prabu Puntadewa nedya lereh keprabon saking Garing Stina lho kok sik lereh keprabon saka kersaning Kyai Prabu Kalimataya dhewe apa pancen ana bab-bab liyane miturut pangendhanipun Kyai Prabu Kalimataya menika lereh keprabon saking karsanipun piyambak krana sampun rumaos anggenipun sampun sepuh Kakang Penemban kuwi malah apik lho malah sae kados pundi lho tumrap aku wong sing iso ngrumangsani karo kahanane dhewe tumuli masrahake negara iki marang sing luwih enom kuwi malah luwih prayoga mekaten kok Prabu ya ora kok mergo wis tuwa nanging isih kepengin gedangkrang lungguh ning dampar mongko ragane wis sarwa kendho nggone duwe daya mikir wis saya suda kuwi mengko malah ora prayoga malah yen cara aku pangendikane Kyai Prabu Kalimataya kuwi malah kepara bener lan kuwi wajib dingendikake yen to wis ngrumangsani apa-apa sarwa kurang apa-apa sarwa ora kaya biyen kuwi wajib kudu lengser keprabon diganti karo sing enom-enom diganti karo sing luwih iso tumangkar pikire ngumrimbyake tangan jangkahake suku saengga negara Ngastina iki ora mandheg dalan saya becik saya apik saya sentosa saya kuncara nek tumrap aku ngono mekaten kok Prabu ya mergo lengser keprabon saka karepe dhewe kuwi tumrap aku luwih prayoga tinimbangane dilengserake kuwi Ngastina lho Yai inggih kula ngertos nanging lajeng sinten ingkang badhe gemanti keprabon Kyai Prabu Kalimataya lho sik nek perkara bab ganti keprabon sapa ingkang saged dadi ratu kuwi gampang monggo saknyataning atmajaning Kyai Prabu Kalimataya ya kuwi anakku si Pancawala wis ora ana nanging Pancawala kagungan putra ya kuwi si Pancakesuma Pancakesuma wis didadekake adipati ning negara Ngamarta mula babagan perkara iki wis ora ana turuning Kyai Prabu Kalimataya ingkang kudu dadi ratu ning negara Ngastina lah gandeng anake wis ora ana sing dadi ratu ya kudu adine adi-adine kuwi sing kudu saged dadi ratu apa Werkudara apa Janaka Werkudara yen Kyai Prabu Kalimataya lengser keprabon apa sira saged dadi ratu ora lho ora gelem ora siadi ora kepengin dadi ratu yen ditakoni lahir batinku aku menungso mesti aku pengen dadi ratu ternyatane dadi ratu kuwi duwe derajat duwe pangkat menungso ngendi sing ora kepengin kedunungan derajat pangkat aku tak weruh wonge ning gandeng aku ngrumangsani karo kahananku ngrumangsani bab apa ngrumangsani aku kira iso basa aku ora iso ndodok aku ora iso tata krama monggo ratu kuwi nggon tata krama ratu nggon unggah-ungguh yen aku dadi ratu apa ora rusak kawulaku mergo do tiru karo ratune sing ora duwe tata krama mula aku wegah dadi ratu ing angka 2 Werkudara kuwi duwe hukume Werkudara piye utang nyawa nyaur nyawa utang getih nyaur getih mula yen nganti aku dadi ratu aku nggunakake hukumku ning negara Ngastina suwe-suwe aku kentekan kawula lho kok kentekan kawula sebabe nek ana sing mateni marang sak pepadane mesti tak hukum pati nek ana sing gawe lara mesti tak hukum lara yen ana sing utang getih mesti tak hukum kudu sak traju lan sak bobot gandeng saiki menungso akeh-akeh wis kuncatan rasa kamanungsan nek ndi akeh sing padha memateni yen sing dadi ratu Werkudara kawulaku entek mergo tak hukum pati utang nyawa nyaur nyawa mula aku ora saged dadi ratu wis aku tak kaya ngene wae ngono Werkudara yo lah bener malah tumrap aku apa kang dadi alasane Werkudara pawadane ora gelem dadi ratu kuwi bener lah nek ratu ora ngerti unggah-ungguh tata krama ora ngerti tata susila kawulane piye mongko ratu kuwi wong sing sinudarsana dening para kawula Koko Prabu kasinggihan
Lah menawi Werkudara mboten purun dados Nalindra gumanti keprabonipun Nyai Kalimataya menapa inggih Janaka ing kedah dados Nalindra? Sapa? Janaka. Wis aku ora cocok. Lho, kok Prabu kok mboten mathuk? Wis, aku ora mathuk, aku ora cocok. Nek Werkudara gelem dadi ratu wae najan ra unggah-ungguh, ora tata krama, aku isih cocok, aku isih mathuk. Nek Janaka sing tok dadekke ratu, aku ora cocok. Aku ora nayogyani. Sababipun menapa? Gosik to. Janaka ki pancen digdaya. Janaka ki dasare bagus. Tur dadi lananging jagat lan curing bawana. Sapa sing ora ngerti kasektening Janaka? Kabeh wis padha ngerti. Ning Janaka kuwi duwe cacat sithik. Cacatipun Janaka ki tukmis. Mekaten kok Prabu. Yen Janaka sing dadi ratu, wah, iki engko malah kawulane padha elek kabeh. Mergo nulat karo ratune sing raben. Mergo Janaka sithik-sithik anggere ana wong wedok ayu dipek. Ana wong wadon ayu dipek. Janaka iki aja wong wadon. Banci wis sok gelem. Kok Prabu menika ngendikanipun dumugi mrika-mrika. Lho nyatane kok aku tau karo Janaka foto karo wong wadon. Ketoke ayu bareng tak mat wah edan duwe kala menjing. Kaya ngono ya dilakoni. Mula aku nek siadi ndapuk Janaka dadi ratu ning Astina aku ora mathuk, aku ora gathuk. Janaka wonten dawuh. Aja lara atimu ya Dimas. Nyatanipun ngendikanipun Kakang Premban Curiganata menika saestu leres. Menawi ngantos kula ingkang dados Nalindra mangke malah repot kok Prabu. Kula mboten saged ngembat negari namung ngurusi dhateng garwa-garwa Madukara. Lah wong bocah wis nglenggono kok. Mongko sing jeneng ratu ki wong kang cinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinampiran pakaryan ngayomi lan mangku sagung para kawula dase. Nek ratune wae repot ngurusi bojone sing pirang-pirang. Terus kaya ngapa kawulane aku tak takon. Mula nek Janaka sing tok dapur dadi ratu aku ora mathuk. Ih, kok Prabu mboten dados menapa. Nanging menawi samangke kula menika nuding dhateng Kadang Padukupun Nakula Sedewa. Jer samangke Yai Nakula Sedewa sampun pikantuk triman negari Mandaraka. Saking sawarga Kanjeng Sinuwun Prabu Saryapati. Ya, lah saiki miturut pangandikan Yai Prabu Kresna piye? Nuwun sewu Koko Prabu. Yai kula nuwun mapunten. Koko Prabu kasinggihan kula aturi paring dawuh. Sareng paduka Yai Prabu paring pangandikan bilih badhe lengser ke Prabon. Tumunten kula nalika semanten emut dhateng sabdanipun Jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih ingkang kiyat lenggah dampar ke Prabon ing Garing Astina inggih menika namung tetiyang utawi ingkang sampun nampi wujuding Wahyu Nalindra. Mongko nyatanipun ingkang nampi Wahyu Nalindra menika kala wau boten sanes kejawi namung anak kula sawarga pun Abimanyu. Gandeng Abimanyu nalika semanten sampun gugur madyaning pabaratan seda wonten ing perang ageng Bratayuda. Nanging Abimanyu nalika semanten ugi kagungan putra inggih menika wayahipun Arjuna ingkang mijil ibu saking Wirata, bapa saking Pandhawa. Cetha sanget ngendikanipun Niwang Pikula Narada bilih negaring Astina menika badhe pinardawa kamulyanipun, badhe ron tumurun kamulyanipun negaring Astina menawi ingkang dados Nalindra menika mijil inggih menika ibu saking Wirata, bapa saking Amarta utawi Pandhawa. Monggo sareng kula petang ibu ingkang saking Wirata, bapa saking Pandhawa menika mboten sanes kejawi namung kula nuwun sewu wayah paduka pun paripurna inggih parikesit. Menapa inggih parikesit sak mangke kedah dados Nalindra Yai. Gosik Yai aja kesusu ndapuk ratu ya aja sak penake dhewe menawa gake sawangan. Ya bener upamana sabdaning dewa ingkang ngendikake yen ibu saka Wirata bapa saka Pandhawa kuwi pancen ora ana iku jaba mung si parikesit sebab ya kuwi anakmu si Abimanyu rabi karo Kanjeng Hyang Utari. Monggo Kanjeng Hyang Utari kuwi trah Wirata, Abimanyu trah Pandhawa. Nanging Abimanyu wis ora ana mergo Abimanyu kedunungan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu Ratu mau mudhun ana ing si parikesit ya kuwi anakku utawa putumu. Kasinggihan Koko Prabu. Ning bab Yuswa Kresna umure parikesit kuwi saiki lagi 13 tahun ngancik 14 tahun. Mongko sing jeneng wong dadi ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan abot ora entheng. Ya kuwi kudu iso ngesuwi wong sak negara. Dadi patuladaning wong sak negara. Dadi contoh wong sak negara lan bisa nuruti karepe wong sak negara.
Lah apa iso kelakon parikesit ingkang lagi umur 14 tahun kok didadekke ratu kudu ngesi wong sak negara Ngastina ki apa ya kelakon? Koko Prabu. Nadyan Nalindra ingkang nembe yuswa tasih timur menika kedah wonten Nalindra ingkang mangku tegesipun kedah wonten tiyang sepuh ingkang mangku dhateng Nalindra menika kala wau. Gusti lah terus sing mangku miturut Jawata ingkang kula tampi ing kedah mangku dhateng parikesit menika lan kedah momong dhateng parikesit slaminipun dados Nalindra namung paduka Kanjeng Koko Prabu menika dawuhing para dewa. Ora kuwi jane dewa ngendi kuwi? Pripun? Ora jane dewa sing ngomong kaya ngono dewa ngendi? Iya, Jawata Suralaya. Lah, nek Jawata Suralaya kandhakno, dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggane kayangan, tak takonane, dewa kuwi pancen ngomong kaya ngono apa ora? Mangkene to, malah duka ki piye to? Panjenengan menika didapuk supaya momong parikesit kok malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maring dawuh. Aku wis tuwa lho Kresna. Aku ki wis tuwa, mbok aku tak leren. Aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku parikesit karepmu piye? Monggo Yayi Prabu Kalimataya sawise ning Sera Prabon bakal mandita. Si Adiya mesti bakal dadi pendhita. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Ngamarta utawa negara Ngastina. Lah kok aku isih ning negara iki aku isih ketayangan ngurusi negara Ngastina iki karepmu piye? Kuwi jane dewa apa saka idemu? Koko Prabu menika ngendika kok. Dewa apa kowe sing gawe? Dewa kok Prabu. Lah iya dewa iki dewa ngendi kayangane? Jenenge sapa? Apa Pukulan Bathara Antarada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambu? Omong aku tak takonani tenan. Koko Prabu, menawi ngaten Koko Prabu sampun mboten dados kalian kula. Menawi ngaten Koko Prabu sampun mboten percaya kalian Ingkang Rayi Pundarawati. Lho ora ngono aku percaya. Lah iya sampun. Menawi pitados Koko Prabu kedah momong dhateng parikesit lan dinten sak mangke menawi Yayi Prabu Kalimataya Ngastina sampun sarujuk parikesit kajumenengaken Nalindra inggih namung parikesit menika nggih saged pinardawa kamulyanipun nurunaken sejarahing para Pandhawa Koko Prabu menawi mekaten kula kantun tetarosan kan para kadang Werkudara piye ya aku mathuk aku melu aku manut karo ngendikane Kresna Arjuna piye Yayi Koko Prabu mboten ateges kula menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kula menika babar pisan mboten namung gandeng sampun mekaten ngendikanipun Koko Prabu Ndarawati estrinipun kula namung ndederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Yayi Adipati kula sedewa nggih kula namung kantun nderek Koko Prabu menapa ing dipun ngendikaken dening sedaya para kadang sampun mathuk bilih sak mangke parikesit ing kedah jembreng Nalindra wonten negari Ngastina. Koko Prabu curigana ta? Nggih. Para Pandhawa sampun sarujuk, para Pandhawa sampun mathuk. Sakmenika kula badhe nanting kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye warnanti ngopo? Kakang Penembahan sagah menapa mboten dados pamomonging parikesit lenggah dampar Ngastina? Wah, jan. Mbok ya aku tak leren kok Kresna. Aku ki wis tuwa. Aku wis nglakoni pirang-pirang jaman, mbok aku tak leren, aku tak nyawang karo parikesit. Menawi Koko Prabu mboten purun ateges Koko Prabu mentala nyures dhateng turusipun para Pandhawa. Nyures dhateng turunipun para Pandhawa. Nanging menawi Koko Prabu kersa tegesipun Koko Prabu netepi dhateng kewajiban. Terus pundi? Wah, jan kowe iki akon ning jiat kowe iki. Ya wis, ya aku gelem mangku parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Ning aku njaluk aku moh nek Ngastina ana dredah. Aku moh nek Ngastina ana peperangan. Mula aku njaluk parikesit dadi ratu aku sing bakal momong. Ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa. Sing iso dirukunke, sing ora kena dirukunke kudu diilangake. Aku pengen parikesit dadi ratu Ngastina tentrem Kresna. Sigra-sigra yen permana kanca Sikra Rakenawang sesangka Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung ing menawi namung menika ngendikipun Koko Prabu kula sagah. Lah nek saguh tindakno. Inggih, wis langkung dawuh Werkudara. Nggih.
putu-putumu klumpukna biya warakna yen to parikesit bakal dadi nalindra. Yen to Yai Prabu Kalimataya eyange bakal lengser ke Prabon. Yo ngestake dawuh. Tantingen putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja ning ora nyarujuki lawan lenggahe si parikesit. Yo mengko aku ing bakal ngandani karo putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh ki nen ngrondani negara Ngastina. Yen mengko ana turasing para Sata Kurawa tegese turuning Kurawa ingkang sajake arep gawe geger rangkulen Dimas. Aja mbok salahke, aja mbok luputke ning kandhanana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo ngestake dawuh. Ewadene mbok rangkul ora kena berguguk ngutawatun lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werkudara. Prastawa dawuh Kresna kakangku aku njaluk pamit. Tak disiki metu njaba nglumpukke putu-putuku aja nganti ana ingkang kekagol kogelan atine yen to parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati.